yakti ya angel ngonku mu nom ayu kuliah lalen. Jenengmu sapa? Umi sapa? Umi Afifah. Durung di bojo ta? Dereng. Pacar? Dereng. Bagus. Hati-hati akeh codot-codot. Klebune sandengmu ku ya codot sing hati-hati. Wis ngawur klopo. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang. Panten ya asline wayang wong kok. Sampeyan wingi pas gabungan Pak Panglima karo Pak Kapolri wayang wong Pandhawa Boyong melu ra to? Ora dijak. Mosok lho sampeyan iki pemain wayang wong profesional kondang lho. Profesional kondang ora dijak apa melu.
Lo paling ora iki ya gawe proposal. Saya ingin ikut melestarikan budaya melalui wayang orang. Kowe gawe proposal dadak kon melu tender barang. Ya wong. Iya. Ya nganu Mas, rezekine nggone wis dhewe. Oh iya ta. Yen pancen dudu rezekine doyak ya mlayu. Bener. Wis sing bagus melu bombong bangga. Ini atasnya penjenengane Bapak Panglima TNI, Bapak Kapolri yo melu joget dadi wayang wong. Itu luar biasa. Ya dipandang sebelah mata ketoke barang sepele ning sejatine angel nglakoni. Tenang. Bener tenan. Ning kula malih kelingan ngeten. Apa kok? Nuwun sewu nggih, dari segi bagusnya dari kacamata seniman era Orde Baru, nggih. Menika lak nun sewu kesenian itu kopen. Dalang-dalang sosok timbali dateng istana diberi penyuluhan digawe kelakon pamane kaya Semar ndabar jati diri ngoten nika. Nggih. Akhirnya seniman diberi kartu induk seniman, diberi penyuluhan supaya ikut melestarikan atau mensukseskan program-program dari pemerintah mbuh kabeh utawa transmigrasi nalika semono. Setiap kementerian biyen iki rata-rata mesti wayangan, instansi wayangan, hari jadi mesti do wayangan satemah niku ketok jati dirine bangsa iki lho wong Jawa anggene mengunggulkan ya kuwi seni tradisi ciptaan para leluhur orang Jawa itu sendiri. Mbok menawa lantaran Pak Yudha Margono menggugah semangat para instansi untuk ikut melestarikan budaya kita yang menjadi soko guru kekuatan untuk NKRI harga mati ya kuwi. Ya apa iki jenenge ukuraning bangsa kuwi diukur saka budayane Mas. Nggih leres. Angger budayane iki lembek, budayane iki ora diopeni, akhirnya bangsa itu menjadi bangsa yang lembek juga. Leres nggih leres. Kaya Rama itu penjenengane wong dasare asli Madiun. Mula tresno lan mencintai tidak hanya ngomentari, tidak hanya janji tapi juga melaksanakan. Wah iya. Beliau itu orang mau terima, lestarikan ora tau nanggap. Nih beliau lestarikan dan nanggap uga nglakoni, buktine mau nembang wis bola-bali oke. Ayo. Lagi iki aku untuk job untuk gawean kok gaweane di longi lagi iki aku. Tegese piye? Lah sore mau lek urung jare mbok nganu arani urung nyambut gawe. Ayo buktine ngono tenan kok ya. Aku koordinator kok. Waduh. Koordinator karo sing nampa saweran ya. Ora tenang. Loh, kalau ada yang partisipasi itu harap dihargai. Nggih, leres. Jadi tanpa dukungan beliau-beliau kita juga tidak hidup, Mas. Nggih. Wis to, percaya ngendikane bapakku Suwardi le, gawean apa wae angger mbok tekuni bakal nguripi. Mula wayang gareng ki tak tekuni. Betul. Bukti bisa nguripi. Mau gawean duro kok ngopo ora ditekuni malah korupsi. Iya. Mula mbutuhke wong profesional, gitu. Wong sing mempunyai keahlian. Nadyan mung gareng yen pancen profesional nyatane ya iso kondang laris kaya sampean. Amin. Dalang yen profesional nyatane ya iso payu ditresnani karo wong akeh. Ambak tukang tambal ban yen profesional iki mengko ya rezekine iso barokah. Amin. Korupsi yang profesional ya ora kecekel KPK padha ngono kuwi. Ngono. Oh ya. Nah, ngono kuwi. Nggih. Ayo ya iki ya ini wis monggo lah Mas. Semuanya tuh pasti ada resikonya. Betul. Orang resiko di dunia mungkin di akhirat beresiko. Beres nggih. Mila nuwun sewu kados Bapak Panglima kalian Bu Vero saya melih wonten ing Madiun. Kaya tumbuh entuk tutup menawi kalian Pak Bupati Pak Kajimbing kalian Pak Hari Wuryanto amargi pancen piyai kekalih kala wau ugi getol anggenipun nguri-uri bahkan ngurip-urip seni tradisi. Aku sing kelingan panjenengane Kajimbing iki dilantik pertama ki aku wis ditinggali kok. Iya ta? Wis ditinggali bareng kowe kae ya ditunggoni. Nggih. Iki rada suwe iki ora nimbali. Arep poso ya leren dhisik. Nggih nggih. Aku poso ora nampa job kok, Mas. Poso ora nampa job. Upamane roh-roh terus Pak Panglima
paring dawuh Mas Garing di Jakarta ini anggarannya 50 juta ora napa ya? Kecuali Kuwi main selama ini kuwi jenenge. yo ora nang pojok yen sing dawuhi Pak Panglima apa ora budal. Ya budal kuwi. Nah, wong iki diparingi rezeki ora tak tampa kesiku karo sing dawuhe. Nggih. Apa ora dadi nyonyor wong apa-apa wis diatur kok masih kene nolak yang diparingi ya ditampa. Leres nggih. Malah mboten namung Bapak Bupati, Wakil Bupati ning kathah para sutresna budaya ingkang kepareng rawuh. Malah menika pepundhen kula ingkang nalika semanten mugi nate nimbali dumateng kula kalih jenengan Mas Gareng kalih Mbah Kirun, Mbak Elisa nenggih Bapak Haji Juwarto Gading Balirejo. Nggih, sugeng Ugi kepareng rawuh. Malah paring nawala sugeng dalu Mas Cahyo nderek Mangayu Bagyo nyuwun gending sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Umi kalian Mbak Uun. Lah nggih, nggih mengke diatur. Ku aku ya tahu salam ya Mas. sapa? Iki ana sing sakliting karo aku iki. Sapa? Panjenengane Kolonel Marinir Kristiono iki. Oh, Mas Kret. Oh iya. Kanca padha cah Semarange iki sakliting karo aku iki. Nggih. Iki ya rawuh pokoke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending hasbunallah. Saking Haji Daryono Klecorejo menika ugi badhe wayangan benjang tanggal kalih. Pengumuman kagem para penonton wayang lan ugi kanca-kanca bakul sampun kesupen tanggal kalih wonten Klecorejo, lapangan Klecorejo ingkang kagungan hajat Pak Daryono. Tanggal kalih Juli. Iki Maret lagi salah karo umur Juli. Iki kira-kira nganggo aku ora? Hah? Kuwi wayangan Juli tanggal 2 ki nganggo aku apa ora? Kuwi engko nuwun sewu kersane Pak Dar kuwi ngagem Mas Kritik karo Plutuk yo gentenan to Mas Dar engko sampeyan terus. Kuwi bareng entuk uang akeh ning Rio sik kurang ae ora. Muga-muga batal. Bungamu teh elek. Lah aku ora mbok jawab. Lho sing jenenge dalang mau manut karo Aku sing ora mangga. apa pengorban aku karo kowe iki. Apa? Tarewangi ning Rio nganti koperku rusak bareng. Musik kebangetan iki kowe. Ngatasi dagelan laris kondang koper era 80-an. Jadi napa niku rodane kudune lak papat. Ngene gareng mung 3. Baru tekan Bandara Yogyo ki kali 2. Ya ora rusak piye wong koper diuncal-uncalke kok. Wah, jane isine mustaka barang lho. Kira-kiraan ya. Kira-kiraan barang iki ya wis wong ora ngerti ya suatu maklum wis. Sik iki genduk Umi karo Mbak Uun dikersaki. Ah, Ayo. sinjak sakmene kecore nganggur ngetekur. Wah tak dadani ayu-ayu. Nggih. Tak tukoke seragam barang. Sing nukokne kowe kok. Loh, sapa yang nukoke? Aku kok. Loh, wis ngerti kok takon. Iya ya. Ya muduna kaloro. Iki sapa sing jenenge Uun karo aku wah. Iki domestik Mbak Uun iki saka Bonsari. Wah. Madiun. Nah. Ya sasa ya saka Bonsari sasa Bon Warung. Dumantung butuh apa ora kok. Iya seposo kuwi. Aduh. Si denak cilik-cilik ini rasaku. Wah. Iki cara laute no tumpahan skoci. Cilik ya. Cilik-cilik. Heeh. Untuk penyelamatan. Yang iki veteran iki. Kok veteran. Digodhog perampok. Iki urung ana gamelan ki wis nyideng. Ya, ya. Mbok. Oh, rada petuk iki. Wilujeng dalu Pak. Wilujeng dalu, Pak Po. Ya pake ngono wae kok Pak Po. Nampun sepuh lho Pak. Ya nane ora ket. Sik ben dikenal karo panjenenganipun Bapak Panglima. Jenengmu sapa? Dipun tepangaken. Nami kula Un Supratong. Pak Prakono ndi? Kirane. Kula Uun, Febri, Andari. Lahirmu dina Febri apa Februari ya? Maret. Lu nganggo Febri iki? Febri iki biasanya lahirnya Februari. Lahirmu dina? Maret. Oh berarti mbokmu ngedone Februari, lahirnya Maret. Februari omahmu ngendi, Duk? Saya Mboten kula beto. ngomongane atos.
Maksudnya alamate. Alamat. Heeh. Kebon Sari, Madiun. Kebon Sari Madiun cedak ya, ditarik garis lurus tekan Kebon Sari ya, Nduk. Nggih mboten menggok barang kok niku kok. Mboten lurus. Karepmu. Kok lurus jauh menggok. Ngomong karo kowe sok tensine munggah. Ora ngurusi sing tuwa, sing bocah iki lho, cahku. Yo, yo. Jenengmu sapa? Kula Umi Kong. Kok ono ki poh kowe kok. Oh, sama Umi sapa? Umi Hafifah Skondi. saking Pulung Ponorogo. Ya wis, ngono. Aku tuwa, Mas. Agar kumpul karo cacahe iki dadi tuwa ya. Wong undang om ngono piye to? Nek saka Pulung Ponorogo. Nggih. Saiki domisili ana ngendi, Say? Wonten Kentingan, Kendingan iki ngendi? Surakarta. Dalam rangka apa? Dalam rangka Memperingati. Hari Sumpah Muda. Kuliah ana ngendi? wonten isi Isi bagian apa, fakultasnya apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Muridnya sapa? Kula muridipun nggih Bapak Ibu dosen. Ya pinter. Lagi iki lho, mahasiswa ora apal karo jenenge dosen iki. Ya wis dipinterke ya, Nduk. Nggih. Burung di bojo ta? Dereng. Pacar? Dereng. Bagus. Hati-hati akeh codot-codot. Lebune sandengmu ku ya codot sing hati-hati. Wis ngawur lopo. Saiki nembang matur karo Mas Kako, kon nembang apa? Mas Boleh cara ngono nang riyo ora tak jak lho. Kose to. Iki jenenge sapa? Mas Yoyo. Mas Yoyo ki sedulure Kako apa? Nggih sedulure Mas Kangkong, nggih sedulure Mas Kalinggo kata kok. Lah iya wis bener. Bener nyeluke Mas Kangkong. Loh, lah iki Padahal salah to. Oh, Kako bengi iki ning ndi? Ten Medion. Lah kalau padha-padha nang Medion to? Boten panjenengan derek sinten iki? Derek Pak Yudo. Ora iki lho kok aku sik no langsung Pak Dalane Yudo. sinten? Sing bayar Pak Yudo, maklare iki. Lambene tak kebrol iki digolek-goleki sandang pangan malah. Iya iya. Oh, tak rewangi koper kudu. Iya iya Pak Kangkong. Malah Iki durare. tembang apa? Tembang apa? Sambung nanti dalu ngono. Oh iya. Ya, kela karya Ki Haji Sukron Suwondo. Bapake dhewe iki. Nggih, nggih. Yo. Ayo Un, sing sepo sik Un. Ayo. Anu umure sing luwih akeh maksudnya. Ayo Pupuk. Senadyan to tangkep bumi Dayane kerupuk sangan. Apa uli? Dayane kerupuk goreng sangan ngene. Lah ini suarane sik gandang. Iya. nek teng ngene kula jenenge kerupuk upil. Ndak asine wong apa. Sak garis kas Mbak Un. Ngarake njaluk. Lho kuwi nate menjadi juara 1 sinden idol. Heeh. Oh, kuwi zaman semono. Cengkoke iki jemaluk. Ya oper Mbak Umi. Ayo.
Nonano kandeking panggraita Yes. ya Nonano angel Nom ayu kuliah lalek. Mulai mereka shottingan yang TWI Jawa Timur. Saksikan saya ya guys. nek teng TVRI kan mboten damel bawa Pak Ayo bawa ya. mboten Jangan dia apa? Aku sugeng bawa aku sing lebih sugeng kok. Ya. Menika dikelaturaken dumateng bapak-bapak kepala desa dipun pandegani kalian Pak Lurah Kebonagung Mejayan. Menika sami pinarak wonten ing wingking kelir matur nuwun. Pak Lurah turi-turi putih Nggih. Bonagung. ditatur nang kebon aku. Iya, heeh. Iya, Bung. yen rina banget nglangkara Mana? ganti Ojo kok kesro to, Reng. Pager ana wong lalen malah tak ruweti satu. ganti ya sambunga ing manciratri Yo, berdua. pun kakang datang nindra Un. Sing gedhe Umi Afifah. mendah bayar
Asik. Asik. Kur. Sing gede Allah wa ni'mal wakil. Allah kalau mau dipun pundhut dening Bapak Haji Daryono Klecorjo Mas Gareng. Nggih, yang sama tawi sak mengko nembe gender. Hah? Kalau Kuwi Daryono